Buka wiwaraning panti busana sumirat hamba para teja maya-maya kawis toya tejane atmaja temantian putri kang wis paripurna nggenya ngadi busana ngadi sarira ing mangke sinedya kinati manjing ing madyaning sasana wiwaha sinawung ungling gongsa luka nanta mungya hangrangin ana gandha aroma ngambar-ambar jroning pawiwahan kawuryan ana teja ngenguwung mawa praba Allah menika tejane atmaja temantian putri kang wis paripurna nggenya ngadi busana ngadi sarira ing mangke sinedya kinanti manjing ing madyaning sasana wiwaha ya madyaning sasana rinengga madya kang wus ngareng tengah sasana panggonan rinengga kebak mring rerengganing kang maneka warni sampah ing busana temantian kang wus ngadi kaunggulaning busana ya busana kang emba busraning prames warinata abyor mobyor pating kalebyar pating karolap kantepo ing pandampuring tu angrenggani kalawetinon saking mandrawa candrane kadya kilat ingkang hasesiring wawaking panaja sing sekepat ing ageman yayang pindhane cengkir gading kang pininggit kalamata ginana ing waradaya kadya jebol-jebol mengak madya kang minangka situ bandaning salira kantalika samana santriya pangapit ya sang pagerayu pager bagus kang winastanan dumas manggara sakembareng tansah tut wuri handayani kantalika samana wis kakanthi karo ibu tumut wonten madyaning sasana rinengga madya kang wis ngareng tengah sasana panggonan rinengga kebak mring rerengganing kang maneka warni tetukulan kang ijo royo-royo candrane kadya maksih gumadung temantian sarimbit temantian putri ya sekaring kedaton kang winastan mustikaning pawiwahan non inggih Dyah Kusumaning Ayu Wahyu Setia Wulansari sunaring netra damar kanginan kedheping netra pindha keplasing wasta linungit kang panyah pindhane mustika pawiwahan kepareng tanggaping sasmita Bapak Arif Samsuri dalah Ibu Oni Purwati sigra nyaraya dumas manggo wujuding Sekar Mayang samenggang datanana kang karempit jejiban kang luhur kang wusi nandhang nona inggih mundi Kembar Mayang kembar kang wus ngarani padha mayang sesekaran dari putra mantulan putranipun piyambak boten kabenten-bentenaken yayah kawengkuh padha sanadyan to saweneh ana kang mastani Kembar Mayang menika Kalpataru Dewandaru Jayandaru ya Sekar Kusumasmara ya Sekar Mancawarna hanut satataning adat widi widana wisudan ingkang maksih lumampah wonten ing wewengkon Tanjung Sari Dagangan Kembar Mayang kirana syarat sarana jemuk ing temantian sarimbit estiring driya apa ta dumadining Kembar Mayang Kembar Mayang dumadi saking debok swasa gedang mas pupus cindhe parijata kencana handong kang tansah sumondong nenuwunaken nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi wus kapundi satriya pangapit kadang pratima manggala mandhap saking Siti Hinggil Binaturata tumut boten madyaning sastra pangrantu angrantu panyong garwa angrantu rawuhun kadang pisan sutresna ing mangke mugi sinigek ungling gongso Lokananta.